Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Hadirat al-kiram, para alim ulama, para kiai, ibu nyai ingkang kawula taati, khususipun dumateng panjenenganipun Kiai Haji Agus Tagiuddin ingkang kawula taati, dumateng bapak ibu jamaah kuliah subuh ingkang kawula hormati. Sepindah monggo kita sarang-sarang bersyukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat saha hidayahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya. Sehingga kita kula lan panjenengan sedaya saged hadir wonten majelis mriki kanthi kawontenan sehat walafiat boten wonten halangan setunggal punapa. Kaping kalihipun selawat saha salam mugia kaparengaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya angsal syafaatipun min yaumina hadza illa yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu ingkang kawula hormati, monggo kita buka pengawasan kuliah subuh ing enjing menika kanti wawasan suratul fatihah kanti pangajab. Mugi-mugi pengawasan ing enjing menika saged mbeta ing ilmu ingkang manfaat, barokah fitni wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniya as-solihah al-fatihah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Selajengipun inggih punika mawidatul hasanah saking panjenenganipun Kiai Haji Agus Tagiuddin saking Karangsono kanthi tema inggih punika mencari ilmu. Ugi kula suwun barokah dhewepun sepindah. Anging saderengipun dipun mulai saking kawula mbok bilih wonten kekirangan saha kekhilafan anggenipun kula matur, kula nyuwun agunge pangapunten dumateng para bapak ibu para rawuh sedaya. Akhiru kalam, ihdinash shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun wekdal kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Masyayikhuna wa ulama'ana dan sedayanipun para jamaah kuliah subuh masjid Lalina, masjid Al-Mubarak. Alhamdulillah kula panjenengan sami ingkang saat menika sampun lumebet Ramadan tanggal 24. 24 napa selawe njenengan punan? 24 nggih. Padha berarti. Pramila mboten wonten atur ingkang langkung prayogi kajawi atur hamdalah biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin
ingkang punapa kula panjenengan sami tasih dipun paringi pinten-pintenipun bentuk nikmat. Mugi kanthi syukur kula panjenengan sami Allah Subhanahu wa taala selalu paring tambah-tambah benikmat ingkang barokah. Amin ya rabbal alamin. Selawat salam kunjuk rasa dalam Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kula panjenengan sami termasuk umatipun angsal syafaatipun min yaumi hadza ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Bapak ibu ingkang kula hormati, wongsal wangsul dimanapun tempat sing panjenengan mangertosi, boten waleh-waleh para kiai, para ulama niku paring pencerahan nuwai ilmu yang mana tujuan niki kabeh niki ben bener-bener nglakoni ibadah didasari kalian ilmu. Sebab ibadah gak gawe ilmu niku ora ditompo. Ibadah tanpa ilmu mboten ditompo. Madhep rene yo ben paham. Ibadah tanpa ilmu mboten ditompo. Lah terus goleki ilmu iki otomatis kula panjenengan sami sebagai warga Nahdlatul Ulama atau sing mboten termasuk niku, tapi kita kudu ngerti lek golek ilmu siji kudu dari guru kiai yang latar belakang pendidikannya jelas. Tahu mondok ora tahu mondok tahu diulang kiai kae cilikane gedene cek ngaji. Jadi ngerti. Ojo mek gur kiai mergo viral apa ini jenenge? Medsos. Ampun ngantos. Wong dadi tokoh niku kadang-kadang latar belakang pendidikan niku nun sewu ora jelas utawa kadang mantan preman utawa mantan artis wis mantan sing ora patek payu-payu ini malah nyai kadang-kadang lelek wis ngene iki lho bahaya kudune ngerti karo latar belakang pendidikane pondok jelas apalagi pondok-pondok yang basis-basis salah wis ndak kena diragukan wis jelas ilmunya mutasil sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam atus kula diulang bapak terus kawula di pondokne dateng ke diri teng Lirboyo jelas ilmune mutasil sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora gur mek mandek tekan YouTube. Ora mek mandek tekan apa saliyane YouTube ya apa? Abe bangsa ngono-ngono kuwi apa itu ndak boleh? Boleh. Apa ora penting? Penting. Cuman itu minangka pelengkap. Artosipun panjenengan lek golek ilmu lewat media sosial kedah nyuwun kawalan kalian kiai sing bener-bener ngertos. Pamane enek ceramah ngeten-ngeten, enek kajian ngeten-ngeten panjenengan tertarik dan sebagainya, jenengan nyuwun pitedah neng kene kiai. Niki leres napa mboten Pak Kiai ngeten iki kula angsal ser-seran apa ser-seran iki. Paham ora wong kene? Ngomongnya enak. Paham ya? Ora diseri ngene ora. Upload apa? Upload ya ora paham. Apa ya? Pokoknya sing ning video-video niku lho. Niku panjenengan tas kehning niki leres napa mboten? Paham mboten? Dadi penting panggan niku. Aja diku, Pak.
Serap penting, ampun antos, tetap kita tayangkan, tetap kita juga ambil dari itu karena kebenaran itu kita harus objektif. Apa objektif? Iya ya. Siapapun sing ngomongne kebenaran maka wajib kita terima. Contoh umpamane loro tambah loro wonten pinten Bu? Mriki papat to? Padha karo kono. Kuwi apa dadak ngenteni sing muni papat iku kiai? Apa sing kudu ngenteni muni papat niku kudu wong Islam? Apa sing muni papat dalah hasil loro tambah loro papat iku kudu ngenteni wonge ahli ibadah? Ngeten. Kebenaran apapun itu harus kita terima dari siapapun kalau itu benar. Paham, Den? Pun. Terus mung iya itu benar. Apa kok YouTube apa kok napa nggih? Sing nyalin YouTube ya pada sini. Facebook ya. Wes Google bos pokok ngoten-ngoten niku lah. Monggo panjenengan. Panjenengan kreatif seperti itu monggo. Iso IT, iso teknologi alhamdulillah. Tapi panjenengan kan ra ngerti to sing endi iki sing endi iku sing tidak sesuai dengan ajaran ahlus. Nah, maka kudu golek wong alim sing ngawal panjenengan. Niku siji sing sakniki kedah ngoten niku panjenengan kedah teliti, kedah selektif tentang masalah niku. Yang paling penting niku. Terus lek sampun ngoten niku panjenengan lek ora sempat siji sing panjenengan dadekne guru niku kedae siji panjenengan lek ora ngerti latar belakang pendidikane panjenengan ngerti akidae Ahlussunnah niku pakai pengenalan ning gene Gusti Allah lewat akaid 40 yaiku Allah duwe sifat wajib wonten 20, Allah duwe sifat muhal wonten 20, Allah duwe sifat jaiz wonten 1, para rasul duwe sifat wajib pinten kawan, para rasul duwe sifat muhal pinten kawan, para rasul duwe sifat jaiz pinten 1, total pinten? Pinter panjenengan. Ahli dagang. Siji niku ngerti niku. Terus kaitan kali niku nuwun sewu menerima bangsa tawasul. Ngerti tawasul nggih? Ila hadratin Nabi Mustafa. Gelem nampa apa ora? Lek gelem nampa oke masuk untuk guru kita. Iki lek ora ngerti latar belakang pendidikane, paham nggih? Panjenengan anu roh apa sarana apa niku siji kedah kita cocokkan akidah kita dengan yang kita inginkan dadi pedoman panutane awake dhewe utawa alias tak dadekne guru iku sing wong siji akidahe bener sesuai ahlussunnah. Dong nggih nggih. Nomor loro. Lek beribadah gawe madhab. Madhabi paham boten? Pilihan-pilihan panjenengan niku lek ahli sunnah memberikan 4 madhab nggih. Madhab sing paling sepuh Abu Hanifah radhiyallahu an. Madhab Imam Maliki. Terus madhab Imam Asy-Syafi'i. Madhab Ahmad bin Hambal. Kon milih salah satu. Tapi milih niku nggae ilmu lho nggae, milih niku nggae ilmu lho, ora milih ngawur. Lah kita sudah dipilihkan oleh ulama nggae madhab napa? Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu. Kadang ketika madhab Imam Syafi'i itu sulit untuk kita terapkan di masyarakat kita atau di tempat kita, maka kita diperbolehkan untuk pindah datang madhab salah satu dari madhab 4 liwau. Dan ini ajarannya aweke dhewe. Kok
ustad ulama sing model ngoten niku masuk. Kayane ustad kiai ora usah dadak nun sewu madhab-madhab langsung Quran karo hadis dobos. Madhep rene. Halo, lho lho. Jadi lek enek nun sewu kok enek kejak langsung Quran karo hadis dobos we. Wes lan dobos. Wong sani lho, apalagi di Indonesia kita tidak tahu ngerti gramatika Arab ora ngerti. Ya padahal mempelajari Quran dan hadis niku perangkate minimal niku 5. Minimal kurang jan. Nahwu sorob, gramatika Arab niku jelas, lugate. Terus napa ilmu balaghah, ilmu tafsire, ilmu Qur'ane, ulumul Qur'ane, ilmu usul fikih. Belas sitara nyantol aja gaya-gaya belajar hadis utawa Qur'an. Apa ora oleh nun sewu baca terjemah bareng. Karena panjenengan ra ngerti ilmune, maka panjenengan tetep wau kula saranaken njaluk dikawal utawa njaluk tasheh ning gene ulama. Aja dipelajari dhewe langsung koterjemah. Bahaya. Karena apa? Terjemah itu cuman alih bahasa. Bahasa iki dialih bahasa. Ngoten, bahasa Arab dialih bahasa Indonesia. Tapi karepe piye? Ndak diterang di situ, diterjemah tidak diterangkan. Dan diterang ning tafsir. Ning alih hadis ning syarah hadis. Lah belajar kuwi ilmune ra pepak. Lah mulo penak melo ulama kita jelas pun gawe ilmu fikih, fikih nun sewu. Lah niki yang perlu kula sampaikan. Allah Subhanahu wa taala niku nun sewu ngangkat derajate wong niku wong sing ahli ibadah apa wong sing ahli ilmu? Ahli ilmu. Mula ngerti panjenengan enek kuli sanduri kuli apa tukang sanduri tukang mandor sanduri mandor apa arsitek ya wis pokok ngoten itu wis ini kuli tukang mandor arsitek jam kerjanya sama bayarane padha ora. Umpama dipadakne njenengan trima. Jelas nggih? Masuk akal mboten niku? Yang membedakan beda bayarannya napa? Ilmu. Ilmu dengan ilmu iki derajate munggah. Pun. Kok kuli dadi tukang, kok tukang dadi mandor, kok mandor dadi arsitek. Sombo pokoke tingkatane ngoten kok. Sama dengan kita. Sama dengan masalah ibadah. Wong awam, wong rada alim, wong alim. Padha subuh niku rong rakaat. Subuh tetep rong rakaat. Jamaah ya panggah 17 panggah. Tapi kualitasé aja sampe jenengan padhane. Mula lek wong alim niku ora pate ibadah, aja mbok klerokne. Wong alim kok ora pate ibadah panjenengan piye wong alim ora tek anu gelem. Lho wis alim tok iku wis masyaallah wis ora ketututan. Maka satu kali nun sewu satu kali ibadah padha karo wong awam satu kali ibadah kuwi kualitasé tetep bobot wong sing ahlul ilmi. Mula bahasa Al-Qur'an napa walladzina utul ilmat darajat ora walladzina utul ibadah adarajat beten. Ayo ning Qur'ane panjenengan mesti tahu ayat populer niki, ayat sing nerangne masalah ilmu yang diangkat oleh Allah beberapa derajat niku walladzina utul ilmat darajat, bukan walladzina utul ibadah darajat beten. Karena apa? Karena ini kadang-kadang wong ahli ibadah itu ya pekok. Ganti. Pekok kasar ya. Apa? Sing rada
Mendo. Mendo ya kasar loh. Sing rada alus. Ndak tek ngerti. Wes. Ndak ngerti-ngerti dudu istilah kowe. Ayo ora apa-apa. Sebab niku. Lah, mula panjenengan niku lek bener-bener pengin ibadah, kudu lek pengin tambah ibadah ya kudu tambah ilmu. Kersane berkualitas. Wong ahli ilmu niku malah salah. Wong ahli ilmu niku malah salah. Lek namung ngekeh-ngekehne salat, ngekeh-ngekehne wiridan, malah salah. Lah piye kudu dicurahkan tenaga waktunya untuk mulang. Wong duwe ilmu ora patek gelem mulang senengan ibadah, senengane wiridan, kuwi jeneng egois. Napa? Egois karena duwene kapasitas mulang ilmu yang itu mestinya disampaikan sing akhirnya iso tersebar gur digawe dhewe gur wiridan maca Quran tok apa kuwi elek mboten sae tapi lek kapasitase wong alim niku kudu sibuk mulang kudu sibuk ngaji aja sampai gur sibuk maca Quran tok utawa wiridan tok lha niki enek tugase dhewe padha karo wau nun sewu insinyur, arsitek, niku ngudek luluh. Biayaan. Biayaan. Wis ana jope dhewe. Niki siji. Lah, kita sebagai orang awam lek ndak paham tentang hal itu, takono wong alim, takono ulama sing ahli ilmu sing iso bener-bener ngaji. Ora mek gur iso tahlil tok, ora mek gur iso apa biasane? Lek ning masyarakat mriki tahlil, yasinan, manakib. Bangsa ngoten niku, apa kuwi elek? Sae niku, sae tetep kita lakukan. Cuma lek babakan masalah hukum aja tekok wong sing tukang ngono kuwi urung wong ngoten niku urung katuan paham. Kudu sing ahli ilmi tenan tekok ning ahli ilmi. Kita nun sewu ada organisasi organisasi Nahdlatul Ulama di sana ada suriah pasti niki suriah ranting urung iso jawab engko diunggah nih ning suriah sing dhuwure dan sebagainya sudah kita mempunyai seperti itu gur gelem tandang apa mboten pun kadang hukum itu seperti hukum tahapan asring kula matur hukum tahapan ngeten ana wong sing tukang mabuk ning kene ora ana aminono lho malah piye to ngengkel. Mulane kene ora enak tukang mabuk. Amin ya robbal alamin. Mbo enak apa kok diamini ngono lho. Wah angel mendo Mas aku kene. Umpama enak. Terus matur ning ngene kiai, Pak Yai, kula jengit tobat. Tapi seminggu pisan kula tasik ngombe. Niki dus pundi? Padahal bedino mah yang ngombe. Terus akhirnya gelem malerni lek seminggu bisa. Piye jawaban kiai yang bijaksana? Ora popo. Padahal ngono? Ora popo iku hukum apa? Hukum tahapan dul kuwi. Terus aja mbok Allah berarti lek seminggu pisan iki halal. Lek bedino ora ngono kan karepe. Iku jenenge apa hukum tahapan. Nah ini yang dimaksud fikhud dakwah. Dakwah ini tadi kita fikih. Ada fikhud dakwah. Padahal kalau wong sing, nuwun sewu. Wong sing ratau sholat, muka-muka ini kena orang aneh. Sing itu nyapa rakyat gelam amin ini. Lenjur hati ini mana? Umpama mereka. Subuh ya, turu. Zuhur ya, layah-layah. Asar ya, tandang. Maghrib ya, urung sempat adus. Isa ya. Sel. Berarti kan ora salat to. Terus tobat, Pak Yai. Kula tak kula tobat ajenge salat nih. Tapi kula sagete namung subuh kalian maghrib. Kadang isa, kadang. Engko lek isa lek ana undangan tahlil ya ora. Raisaan. Enak orang ya ini. Muka-muka orang enak.
Wes, ketika wong ngoten niku nyuwun kula sak anu salate namung magrib karo subuh tok. Umpamane. Apa jawaban kiai? Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iku bukan hukum asli, iku hukum tahapan. Ngono lho, maka orang lain ketika orang ini sudah ditarbiyah oleh satu kiai, wong liya sing ngerti iku menengok. Jangan-jangan ini cuman hukum tahapan, bukan hukum asli. Ya padha karo wau. Wong ngombe sithik okeh seminggu pisan utawa seminggu full kan ya panggah haram kan? Tapi karo kiai ini diomong ya wis ora apa-apa, ora apa-apa iku jenenge hukum tahapan. Paham mboten? On. Ale. Kadang nun sewu. Orang itu sudah ditarbiyah, ditoto karo ulama, lek ibadah niku sempurna. Mulai songko, contoh salat, mulai songko takbiratul ihram sampai tekan salam, kuwi diulang sak sunah-sunahe. Biyen kan ngoten niku, bar Allahu Akbar maca kabirau, walhamdulillah terus bar maca kabirau maca Fatihah, bar maca Fatihah maca surat, bar maca surat terus rukuk maos baru rabbil azimi dan sebagainya nganti tekan salam. Diajarkan yang sedemikian rupa, mong wong sing wis iso ini ora gelem golek ilmu, salah ini iki. Akhirnya belum bisa membedakan mana yang wajib, mana yang sunah. Ketika orang itu belum bisa membedakan sing di sing wajib di sing sunah, ketika ada orang yang tidak sesuai dengan kita, disalah nih. Ngono ki lho sing dadiane ruwet. Ngajine rong tutup ora padha karo dheke di salahane. Krana apa? Bener salat iki wis sempurna, sempurna dalam tanda kutip nggih. Sempurna dalam tanda kutip. Artinya sempurna sesuai karo ajaran kiyaine. Ngono lho maksudku. Sak sunahe, walaupun tak ora kabeh sunahe. Maksudnya ngoten sempurna niku. Bukan berarti sempurna kaya Kanjeng Nabi mboten. Tidak ada yang bisa seperti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun, niki ingkang kula maksud ketika saya katakan sempurna niku bukan berarti sempurna kaya Kanjeng Nabi mboten. Lah, wong iku kedidik sempurna seperti itu. Sak sunahe. Cuman ora gelem golek ilmu sing sabener niku wong iku termasuk nglakoni sing wajib, nglakoni sing sunah. Ndak dong. Akhire anak wong sing nun sewu ndak nglakoni sunah wis disalahne. Nggih napa mboten? Lah, contoh kata umpamane nuwun sewu. Tasyahud awal niku wajib napa sunah? Wajib napa sunah? Sunah. Ketika orang meninggalkan tasyahud awal niku nuwun sewu, ditinggalnya secara napa? Sengaja. Kuwi salate sah napa mboten? Sah. Tapi krono wong iku terdidik biasa nglakoni tahiyat awal, wong sing ora nglakoni tahiyat awal dadi salahne. Kuwi rasa salate ora nek tahiyate awal. Mergo apa wong iki terdidik sempurna ndak paham mana yang wajib, mana yang sunah. Bayang mboten? Bayang. Malih nyalah. Apapun bangsa sunah, apalagi namung sebatas supe. Lah niki mari kita benar-benar lakukan sesuai kalian sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Goleo ilmu wis to, talabul ilmi faridah banget fardune alal kulli muslim, setiap orang Islam. Ayo wong Islam wadon bareng sami mawon. Niki yang disabdakan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kaitan kalian niku mula kadang nun sewu enek wong cerita krana ratek ngerti ilmu. Riyen enek cerita krana panggonane niku ning gunung. Lek ning gunung biyen lek saniki duka, lek saniki pun sami mawon insyaallah. Ora patek enek banyu, nggih napa mboten? Lek entem mriki kan alhamdulillah makmur. Amin. Amin ya robbal alamin. Gampang telat wong kene asline. Gampang no?
gampang telat lah amin ya. Tapi lek dijabi karo Gusti Allah telat aja wong resula lho ya. Pun. Nun sewu. Wong ngene iku wudune ping 10. Wer wudu meneh, wudu meneh, wudu meneh. Wis bar wudu bersolat. Bar salat batal. Bar batal salatne. Kita gendul yo batal kok. Anu urung wudu kok salatne. Lah wudu kumang 10 kok. Saiki batal peng pisan. Pijek piro? Piye ngono jawabanmu ne? Krana pong ora tek dong. Ngertine niku lek wudu niku digawe salat. Praktek e pira ngerti. Wudhu ping 10 king kok lek batal ping 9 jek susuk. Piye njajal? Krana urung duwene ilmu. Ngertine cuman lek iku wudhu untuk syarat sahewu salat. Tapi praktek e piye? Duh ngerti. Contohnya nang gunung wudhu banyu nentek. Biasan entek niku sikil sisih niku sing kiwa urung di grujuk, di urung di basuh. Akhire salat niku gawe sikil sitok. Ngene iki. Nah, ngene. Ditakoni nyapa wis salatmu kok ngono ya, sikilmu kena apa? Sing kiwa urung tak wudoni. Ayo njajal. Gara-gara apa? Orang duwe ilmu. Repot to ne. Ngarang dhewe iso njajal sikil loro-loro diwudene lha terus piye iki engko? Ndopro, terus sikile diangkat ngono. Bubrah ngoten niku. Mula enggak anu nuwun sewu. Golek ilmu tenan to. Wis to dengan ilmu kita nanti akan diangkat derajatne oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Krana napa? Lek awake dhewe ora duwe ilmu, masyaallah. Orang ngerti halal piye haram piye. Sampai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh man salaka, ayo hadis sing masyhur, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Masuk hadis ngene iku mboten tau krungu njenengan. Krungune pangkah inamal amalu biniat le. Kuwi padahal hadis niku sami namal amun binat padha-padha masyhure. Artine ne, wong golek ilmu metu teng dalem. Metu saking dalem. Padahal napa? Ilmu, ilmu agama otomatis. Maka dia akan digampangkan mlebu dateng surga. Kita itu orientasinya ibadah. Awake dhewe didadekne kon nyapa to jane? Kan ibadah nggih. Maka orientasi ini ibadah, kerjamu pangga, aktivitasmu pangga, rasa diubah wis. Tapi mindset kita ubah. Contoh ngeten bar subuh ngeten niki panjenengan ikrar ning ati. Gusti, niki pun nglampahi perintah panjenengan. Kula napa ngenteni perintah selanjutnya panjenengan nggih iku salat zuhur. Kula sinambi kerja krana urung wayahe salat zuhur. Aja salate digawe samben. Madhep rene yo ben paham. Salat iku digawe nun sewu priori, apa prioritasi? Perkara sing dipentingne. Paham mboten? Mindset-nya kita ubah saja. Penggaweane panggah, aktivitasnya tetep. Tapi awake dhewe ngrubah mindset. Mindset apa? Apa mindset-e? Apa, Pak? Cara mikire lho. Ngono. Nun sewu, kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala. Kita mengakui hamba Gusti Allah, kaulane Gusti Allah. Lek awake dhewe dadi kaulane juragan, kita selalu siap untuk menerima perintah. Ngene, Mbak. Contoh dadi satpam utawa dadi sekretaris pribadi seseorang yang penting. Setiap saat najan toh urung dikongkon, dia selalu siap akan perintah. Karo wong iso. Mosok karo Gusti Allah mboten saged. Ki padahal Allah Subhanahu wa taala iki bos-bose pisan. Tidak ada yang nun sewu sing ngkuli. Kok ora gelem manut. Lah niki nun sewu, berarti bermasalah aku iki.
karo wong dhuwuran kowe manut. Sak wayah-wayah aku diperintah manut. Sak wayah-wayah dikongkon apa ae manut. Sekarang kita menjadi ikra dadi kaulane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Juga sama. Sak wayah-wayah awake dhewe dikongkon salat manut. Saat niku salat subuh sampun. Mensete aku ngenteni salat sinambi kerja. Mantri salat dhuwur ikra ning jero ati. Ya Allah, kula sampun nglakoni salat dhuwur. Terus ajenge nglakoni salat krana tasih dangu kula sinambi gletak. Badane salat asar panjenengan salat napa? Maghrib. Krana wong urung wayahe kula tutukaken penggawean kula sinambi kula tutukaken. Maka orientasine panjenengan kecatet kisok nun sewu. Wow, niki mati Gusti wong niki. Mati apa? Ngenteni perintah panjenengan. Keren kan? Gelem mati. Gelem mati. Ora gelem. Urip terus. Maksudnya kan aku yo paham. Purun tapi mboten sakniki. Ngono ta? Paham padha karo aku. Artinya kita itu orientasinya tetap ibadah. Walaupun to aktivitasnya tetep. Ojo malah kadang iki diwalik. Aku tak becek ning kono, engko tak sambi salat ning musala sandinge kono. Ku salat nggih samben iki piye to yo karepmu? Diubah nggih. Di lek penggawean ora usah diubah. Pokok apik, penggawean ora usah diubah. Mindset-e mawon. Prinsipe ingkang dipun ubah. Saged nggih niki? Ojo nggih samben ya. Aku tak neng pasar, aku tak sambi subuhan neng. Biyen jajal. Aku subuhan neng kono, tak sambi karo dodolan kok. Lek urung wayah, lek urung waktune salat. Sing bener pundi? Sing ngarep opo sing mburi? Iso ngubah ngoten? Ngubah iku ora gur lisan tok lho, saatine lho. Paham mboten? Niku mergo apa? Ilmu juga. Karena kita tahu bahwa yang kita prioritaskan kita adalah ya, yang prioritas kita adalah ibadah. Ngerti ngoten niku ya mawi ilmu sangka sinten ulama, ora mungkin saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung beten. Awit dhewe tetep ngertine lewat napa? Ulama. Boten kok langsung lewat langsung Quran hadis dobos. Wong sing ngomongne langsung Quran hadis jajal. Wong ngerti apa-apa, depi Quran, depi hadis Bukhari, depi hadis Muslim. Lek plongae. Lekin sing di lagi sing di jembah ya pokok pelajaran no jerem Quran hadis tidak bisa kita meninggalkan ulama tetap dari ilmunya ulama lah pramilo bapak-bapak ibu-ibu kita yang jadi pengikut ulama kedah ngerti kalian ilmu peduli kalian ilmu contoh anak didik kita anak didik awit dhewe niku di TPN ini wonten TPA nggih TPG wonten nggih dinah wonten nggih minimal sama minimal itu sudah itu elek minimal sama dengan sekolah umum sama semangatnya nun sewu kadang niku lek walek wayah udan deres kapan sekolah umum saat during covid sekolah umum niku lek udan terne bahasan wayah dinia kalah rasa budal kayak geluduk kementah iki uang tua pekak Nun sewu. Ngono anak pengen jadi alim, pengen jadi benar. Wong kene ora nek sing ngono kuwi. Lho ora patek nyaut modele. Didungakne ngono ora patek nyaut. Wong kene ngene ora nek ngoten iki. Amin ya rabbal alamin. Mulah lek anak diwai. Udan panggah budal nang tepang. TPA Diniyah itu 1 jam atau 1 jam setengah. Tidak lebih dari itu. Sekolah umum, 7 jam, 6 jam. Banding nomor bedan? Tidak banding. Maka ampun ngantos gempil siti-siti yo. Nun saya kadang niku lain acara keluarga digugur nih sing dinia. Alas dinia ya suara sama lebu, itu ora penting. Yo lesannya mesti penting, tapi kenyataan ini bedan. Tapi lek wayah nun saya wayah nun urusan keluarga meritung nih sekolah umum jangan bagi anakku wayah sekolah gitu ojo lah ojo anu ojo digawa ojo acaraku cek wayah sekolah
Tapi ra mikir iki wayah diniah apa ora. Ayo. Sapa sing iso mikir ngoten? Ora dong aku. Modele wong ngene. Artinya bagaimana kita itu ternyata secara lisan prinsipnya sok-sokan. Iya ya. Agama karo dunia umum harus sama. Tapi kenyataannya zong. Apa zong ini? Ya ora paham wong kene. Kosong, nihil, nihil, nihil. Tidak ada. Ternyata niku diukur karo kepedulian ning agama ning tingkat TPA saja, diniah saja. Anak kita itu rela ndak diniah karena utan, rela ndak diniah karena becek, rela ndak diniah karena urusan keluarga, tapi tidak rela kegempil sekolah umum. Ngono prinsipe wong tuwa jereke. Umum karo akhirat kudu padha. Padha buyutmu piye? Buyut ini sak nduri mbah ya. Lek muni mbahmu kan rada kasar, lek muni buyut kan ora kasar. Nggih napa mboten? Hadirin hadirin kang kula hormati, pentingnya ilmu agama seperti ini. Siapa yang akan meneruskan sujud kita? Siapa yang akan meneruskan pengajian ini? Siapa yang akan meneruskan tilawatil Quran? Siapa akan yang meneruskan rukuk sujud salat kita siapa? Lek mboten kita didik dari awal. Mulawa sampeyan kula aturaken Allah yang dijanjikan oleh Allah walladzina utul ilma darajat ora walladzina utul ibadah darajat. Tapi tanda kutip artinya wong sing ilmu ya sing dibarengi kalian napa ibadah dengan amalia. Engkang salajengipun terakhir. Bapak-bapak ibu ingkang kula hormati, lek wis wong niku gelem gawe madhab kudu gelem ilmu tasawuf. Maka kita gunakan sebagai guru monggo. Ilmu tasawuf niku karya Imam Ghazali yang terkenal. Gelem nompo itu, mari kita pakai. Yang terakhir, yang kita pilih wong ini kunun sewu untuk konteks Indonesia. Iku gelduweni jiwa nasionalis ora. Jangan-jangan dia gembol paham khilafah. Jangan-jangan dia gembol paham radikalisme. Wong sing nun sewu, kita itu sudah dididik kalian Mbah Wahab Hasbullah. Yaiku napa? Hubbul watan minal iman itu adalah karya pendahulu-pendahulu kita. Kersane apa wong niku ben duweni jiwa nasional, maksudnya jiwa kenegaraan kental tenan. Ojo agama tok. Negara yang kita duduki ini harus kita pertahankan. Najan toh ora label Islam, tapi kita iso los nglakoni agama Islam sak boleh. Ketimbang label Islam, negarane Islam tapi amin perangai. Pilih mundi panjenengan. Negarane Islam tapi amin perang. Nun sewu, lekas salat. Enem swara dor. Lek suara dor mercone malah seneng. Iki mesti arep bodo, apa ngono to? Lek kene tapi. Tapi di sana di Suriah, di Irak, di Libya, di Yaman Islam 100%. Tapi dia nun sewu podo Islam itu tukaran. Lek tukaran-tukaran beda prinsip bagus, tapi tukarannya sampai anarkis, sampai nun sewu paten pinaten. Label Islam, tapi nun sewu niku kelakuane. Kita ndak usah nuntut kudu Islam, tapi sholat ora enak sing larang, Jumatan ora enak sing larang, kecuali pas Covid wingi. Karena situasi. Saat ini muka-muka ora enak. Amin ya robbal alamin. Pun. Itu sunan sewu. Ketika beten lepat teng perjanjian Hudaibiyah. Wong Islam kalian wong kafir niku kan negosiasi perang. Negosiasi. Akhire nun sewu. Sinten Kanjeng Nabi niku karena nubuah nggih, karena duweni nabi sifat kenabiannya. Kayak-kayak enggak masuk akal. Mula saged panjenengan analogi. Saged panalugo aja sithik-sithik nyalahne. Wah, berarti ora menguntungkan Islam. Wah, berarti ora menguntungkan umat Islam. Jangan. Didelok sik. Iki kula cerita.
ketika perang Hudaybiyah, ana perjanjian Hudaybiyah. Nun sewu. Di situ tertera perjanjiannya Muhammadur Rasulullah. Orang kafir keberatan. Harus Muhammad tok rasa diomongi Rasulullah. Akhirnya eret-eretan. Harus Sayyidina Ali buka eret-eretan. Kudu diwe Rasulullah. Label Islam ben ketok. Sing wong kafir gah. Pokok lek ora clear iki wong Islam ndak oleh mlebu Mekah. Akhirnya karo Kanjeng Nabi bijaksana. Endi to sing muni Rasulullah iki endi to tulisan? Kan Kanjeng Nabi tidak bisa baca. Niki lho Kanjeng Nabi, karo Kanjeng Nabi dibusak dhewe. Cukup kata-kata Muhammad tok. Ora usah gawe kata-kata Rasulullah. Kayak apa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bijaksana. Ora usah label-labelan kuwi dhisik. Sing penting kita itu oke bisa masuk neng Mekah. Padahal perjanjian yang selanjutnya itu sangat merugikan Islam. Kurang piye jecal ketika iku merugikan Islam. Wong sing mlebu Islam dikongkon ngetokne kafirne. Ayo. Wong sing Islam kadung kafir ndak oleh dikongkon neng mlebu Islam. Ini perjanjian diantara merugikan orang Islam mboten niku. Sangat-sangat merugikan. Lah wong sing Islam kon ngetokne kafirne. Ternyata karo Kanjeng Nabi niku diyani kok. Karena untuk politik piye amreke engko iso ngalahne wong? Lah saiki enek kiai berpolitik. Gawe politik sing sekira Islam iku enggak kebela. Ngono iki ngomong ndak karu-karuan. Berarti enggak nguntungne wong Islam. Berarti iki ngrugekne wong Islam. Wes, pekoke lek sundul langit iki repot wong musuh ngeten. Apalagi dikuompori karo kadrun-kadrun ngoten niku. Kaya apa Kanjeng Nabi mengiyakan, mensetujui ketika itu? Apa kurang tidak merugikan Islam seperti itu? Kan merugikan Islam kan? Wong Islam sing waone kafir, kon balik kafir neh. Iya karo Kanjeng Nabi dikongkon. Artinya Kanjeng Nabi diyani. Ewan dene gelem utawa ora kan dudu urusane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karo Kanjeng Nabi diyani. Maka ketika ulama kita bermanuver alias berpolitik seakan-akan ndak membela Islam, panjenengan rasah dadak nyimpulne dhisik. Wah, kowe dadi kiai ora bela wong Islam, ora bela wong mino anu wong mayoritas dan sebagainya. Jangan seperti itu. Karena kiai niku referensine kathah. Kiai iku aja gampang mbok salahne. Krono apa krono, walaupun toh mungkin ada oknum yang nun sewu golek kepentingan pribadi, kepentingan golongan, terserah lah. Wa kisabuhum 'alallah, sok hisabe ning ngersani Gusti Allah. Tapi ampun ngatas panjenengan salane. Mungkin hal itu cuman untuk jembatan seperti Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nun sewu, ndak usah nggih simbol-simbolan Islam dhisik. Muhammad tok, Rasulullah kau. Kita juga sama. Nun sewu. Ngeten iki nggih. Masjid enek kubae. Nek kaya Islami kan ngoten. Ya bagus ndak apa-apa. Tapi ngerti ya, wong Arab biyen iki niru ngeten iki niru orang gawe degak karena niru-niru non Islam malah juga. Kubah ngeten iki ning gereja daerah kono, ya nggih kubah, Pak. Apa lek kubahnya terus simbole wong Islam tok? Mboten, di Turki sing perang niku lho, sing sakniki perang. Niku biasa ada kubahnya. Apa masjid? Mboten. Karena apa? Cekake pemahaman orang-orang kita ta. Apa lek kubah kaya Arab. Pe padahal Arab itu juga mengadopsi. Enak sing modele joglo diganti kubah ben Islami. Islami piye? Islami lek wonge. Aja kebentuk bentuke. Ngerti ya, ning Mekah di Madinah ada kubah. Iku ngadopsi dari non Islam juga. Ayo kurang piye jajal. Ayo sing duwe fanatik lek kubah iku mesti Islami. Ayo. Ketelah ya panjenengan. Bukan berarti kula ngenteni mboten, niki pangkas sae. Tapi ampun ngantos di pemahaman sing mungkin panjenengan asli nurung paham wis ngeklaim. Karena kurangnya ilmu, masya Allah. Hadir ingkang kula hormati. Karena kita itu orang Indonesia,
kulturnya, budayanya sangat sae, maka kita pun juga harus membedakan mana yang syariat, mana yang adat. Ya napa mboten? Nun sewu, bodo niku kunjung sana kunjung sini enek jajane niku adat napa syariat? Adat. Yang adat itu jerone syariat. Ada sedekah syariat, silaturahim syariat. Silaturahim anu sama napun sewu nyuguh tamu itu kan syariat, tidak harus neng bodo. Kan ngoten? Ditempatkan bodo itu minimal namung nglampahi adat. Dong. Banyak kita itu adat sama syariat campur sing akhirnya adat dianggap syariat. Lek adat dianggap syariat akhirnya orang menyalahkan. Apa meneh neng manten? Apa meneh neng neng nuhun sewu? Neng kematian. Wis neng kematian sangat banyak. Sing ora prinsip syariat itu dianggap prinsip. Iki bahaya. Bukan berarti terus haram mboten, tapi gampang nyalah nih. Contoh umpamane biasa to mayit niku napa jenenge diwe kembang ngoten niku nggih. Nah niku adat apa syariat? Adat. Lek wis adat iki umpama ana wong kepeksa ora sempat ngwehi ngono iki jarno. Terus iki rasah ngko lek ora di lek wis mati, sae mati piye bare wong. Terus lek ora sah terus urip neh. Urip neh. Dadi kudu ngerti mana yang adat, mana yang syariat. Kadang enek sing ora tak monggo lah, mungkin yang baik mungkin. Tapi kalau itu tidak prinsip masalah enggak wajib leren sih, ora usah dipersoalkan. Contoh, biasanya lek ngangkatne jenazah niku sikile dhisik apa sirai dhisik? Sikile dhisik apa sirai? Sirah. Wes, enek sing ngomongi sirai, enek sing ngomongi sikile, kan ngoten. Lek kula gampang mawon, sirai sik. Engko teko perapatan ngarep kono ganti inger, ganti ben marem kabeh utawa lek nganu dialang nih. Ora apa-apa, artinya perkara ra prinsip rasa nggih engkel-engkelan. Dhisik sikile ya panggah sah mati, dhisik apa? Sirah ya sah mati. Melo adate mawon, adate sirah ya sirah, adate sikil ya sikil, walaupun toh yang baik adalah dan sebagainya ada. Cuman itu enggak prinsip banget kan. Lu ngono-ngono iki lek ora ngerti, lek ora ngerti ilmune dadi engkel-engkelan. Sing diengkel ya bodho, sing engkel ya bodho. Akhire padha lah awake dhewe rasir wong bodho. Wer ngono. Contoh bayen. Syariat karo adat, mari kita pisahkan walaupun toh adat pangga di gawe. Batur bayi. Dikene ndi? Dikene lek mendem kene ndi? Ngarep lawang. Iku adat apa syariat? Adat. Lek adat enek wong sing gak ngono kok aja mbok elokne, ngono lho. Krana iki gak prinsip apa mbok kene mburitan, apa mbok kene ngarep. Kadang adat itu ada yang dikentene ning brantas. Kali ada, apa sing ngono kuwi elek? Enak sing nun sewu dicantone neng wong. Wonten. Yen jenengan sing ra roh. Ngono-ngono kuwi bangsa adat, alias ndak perlu dipersoalkan, ora usah disyirik-syirikne. Dikene nang arep omahku ora ana hadise. Yo ora ana hadise. Lah ngising ning dina Sabtu yo ora ana hadise, Mas. Apa-apa iku dasare ilmu, ndak apa-apa. Lah iki apa? Adat. Diwe lampu apa? Ben Padang. Ben Padang ben ora kedudah karo kewan selesai kan makul aja lek orang ngene nek ngene garekne bayine ki engko piye enggak lah kuwi jeneng adat wis panjenengan tempatne neng syariat ora usah ngono-ngonoan ki engko lek ora dipadangi ki engko atine bayi ora padang padang buyutmu piye orang bangsa ngoten bagi yang mom tidak anu ora duwe kabel ora duwe lampu ora usah duwe kabel lampu selesai. Bagi sing kemalan lampu duwe lampu sugih, lampu nono ora apa-apa. Ben apa? Ben padang. Padang piye? Ben api piye? Ben lek iki ngerti lek iki bayen, ben orang ndre ben mercane. Selesai kan. Aja dinggep lek ora ngene ki engko ngene, engko lek ora ngene dadi ngene. Ngono iki jenis syarat ndak boleh. Paham mboten? Lakoni panggah lakoni. Tapi ampun ngantos ditempatkan sebagai syariat.
Mula ngerti nih lewat di ulama tetap balik datang ulama. Apa langsung tangklet Kanjeng Nabi? Ayo, apa langsung tangklet yang Bukhari Muslim? Tangklet yang Quran, jangan buka sampai jebol panjenengan orang ketemu permasalahan itu. Karena itu permasalahan adat, sakofah, budaya yang kita lestarikan selama tidak bertentangan kalian syariat. Selama budaya itu tidak nonsewu, tidak sampai ke syirik, maka kita tetap wajib, tetap menghormati. Mugi-mugi kula panjenengan sami, tambahipun ilmu, tambahipun amal hasanah kula panjenengan sami. Tambahipun ilmu, tambahipun derajat indallah. Tambahipun ilmu kula panjenengan sami, kualitas ibadah kita ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tambahi ilmu, belajar, thalabil ilmi, nurunaken putra wayah ingkang sholih-sholihah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya kana abdu ya kana sta'in tan suratan mustaqim suratal ladzina an'amta 'alaihim wa mandu bi'ahdihim wa la'udana. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi wa fi ni'amihi wa kafi mazidah. Wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatikan nar. Ij'alna wa auladana wa ahlana wa dhurriyyatana wa talamidatana min ahli al-'ilm wal khair. Wa la taj'alna wa iyyam min ahli ash-sharr wa dhir. Allahumma tawil 'amrana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa sanam. Wa lil khair qaribna wa nasharibatna. Wa abdi hawaijana fi dunya wa dunya wa rahmatan alaikum syangkadir. Allahumma innaka afun karim tuhibbul afwa fa'anna karim. Ya Allah, Rabbana atina fi dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad.